merena semobang ewang aruna kati netraning sang angga rapuh sabdaning kukila ring kanikara sageter kene tungane lero sing pene panca pepetoking ayamana Dimas Werkudara Yayi Sena aja kedelarung-darung anggonira siadi menggalihake babakan gegayuhan ingkang durun nglakon Yayi yen to mung dipenggalih tanpa mbudidaya kabeh gegayuhan ora bisa sembodo lebda ing karya Yayi. Wah, punta kakangku. Dimas Werkudara pi.
sing duwe kekayuan anak kula nang Gatotkaca ing kono. Aku minangka dadi wong tuwa mung saderma mangestoni lan nyuwunake marang pangwa kang amurwing dat muga bisa lebda ing karya minangka dadi sudarma pangestune wong tuwa tumrap putra iku sing bisa mahanani kasembadaning sedya mengkono punta kakangku. Iya Werkudara, iya bener apa kang dadi atunmu nyanyi? Arjuna duwe atur sing kepiye? Kepareng ingkang rayi matur ka Prabu. Mliginipun dhumateng anak kula pun Gatotkaca pitungkas ingkang kangge Gatotkaca samangke menawi mangke saged kasembadaning sedya saged kadunungan kanugrahan Wahyu Senopati lampah sinengkaken ngaluhur minangka senopati ning kandhang Pandhawa ampun ngantos kendhat ing kaprayenan tansah ngayomi dhumateng para kawula dasih awit menapa lila legawa nggenipun ngayomi para kawula para prajurit menika ingkang kedah dipun lampahi. Arjuna mengkono Gatotkaca kepiye? Ingkang putra namung matur sendika lan ingkang wa uga paring dawuh marang jeneng sira Gatotkaca sesuk yen to Gatotkaca bisa sembodo nampa Wahyu Senopati aja banjur tebah jojo tegese aja banjur Gatotkaca umu-umukan tegese Gatotkaca ora kena ngumbar kanapson tetep ngayomi marang para kawula dasih ngestaken dawuh Kanjeng Wuh. Nuwun kepareng ingkang rayi matur ka Prabu. Sedewa duwe atur kepiye? Sasampunipun kula niti prisa kawontenanipun Antarja ingkang nalika semanten kapitados sowan wonten Parjandrawati dening Kang Mas Werkudara ingkang saengga menika dereng saged sowan menika wonten Urbeda sing kepiye Yayi? Inggih namung saking lekasipun ka Prabu Bathara Kresna ingkang nedeng nandhang pepeteng dereng saged tinarbuka saged ngayomi dhumateng Gatotkaca menapa mboten nggihipun nggayuh kanugrahan Wahyu Senopati. Tandya bala Pandhawa nyoku mulang mangung siring Suta Kurawa kambakung Kisrukati Ketut larut Ketut Narosagung Mradipati mangkono sowanira Prabu Setija Bama Narakasura kula ingkang sowan Kula Prabu. Gatri sangga pirangu renang kala genempet keampet dosang retnaning bawana
Prasamasetijo ingkang sowan. Kula wa Prabu. Ana wigati apa? Nuwun sewu. Tebih saking negari Traju Trisna. Kula sowan wonten negari Ngamarta samangke kula sagah dados senopati ning Kadang Pandhawa. Mengko dhisik aja banjur kesusu mundhak kleru. Senopati sing samangka kapitaya tanana ing jaba mung prunaningsun Gatotkaca. Nuwun sewu. Yen to Gatotkaca tanding kalih kula menika mboten badhe Gondro sepiro kadigdayanipun Gatotkaca menika dereng sak kukuireng kula. Mila kula ingkang sagah andhepani Kadang Pandhawa mengsah para Kurawa samangke kula sagah dados senopati. Gatotkaca kedah dipun singkiraken langkung ruwin. Piye Werkudara? Wah, gumantung Gatotkaca. Yen to trima mangsa bodho, yen ra trima mangsa bareng anggone murba kakangmu Nrakasura Jekabala piyambak. Swaranira wong bendhe perimonyo mangungkung Gatotkaca iki dasar pranyata Kakang Narakasura. Wah, kowe wani adu arep marang aku. Mapan langap-langap waton ngucap kang dadi wusmu. Kowe wani ndepani Praja Ngamarta, wani dadi senopati ning para Pandhawa. Kelakon yen to wis bisa ngendhi yudane Gatotkaca. Apa? Wani mungsu aku wedene apa? Gedhek sirahmu parah. Amaton sah siramu. Put. Wah, yo. Angoy. Wah. Loh. Waduh. Hai. Ndara Gatotkaca mangsa sinten, Den? Mungsuh Kakang Bima Narakasura. Bima Narakasura? Iya. Naraki Ratu Kasura ki
Yayeng bawana ratu sing kondhang. Mengkono. Apa, Gong? Awis ketemu jodhone kok ya, Truk. Ketemu jodhone piye? Nek Ndara Gatotkaca ki mung suwe Ndara Setija. Ha iya. Ndara Setyaki mung suwe Bulisrawa. Ha iya. Ndara Werkudara mungsuh Dursasana, bener. Nek kowe mungsuh karo bojomu, wis kowe tekan aku. Ora urung ora tau aku karo bojomu kok. Kowe aja melu-melu. Aku bakal gunake dayane topeng waja. Sapa sing tak pandeng kobong. Oh, ngati-ati. Tata Gati Wisraya Lindyak Sasara Maruta ora patut banget putuku lah kok nganti mundur mungsuh Gatotkaca merga Gatotkaca nggunakake topeng waja tak balang bungkul kencana aja takon dosa kowe. Wah. Kacarita nalika semana Raden Gatotkaca ngginakaken dayane topeng waja menapa mawon ingkang kapandeng dadi dahana mangkono mundur Sang Prabu Setija Bama Narakasura praetna Nalendra Yaksa dajuluk Prabu Silih warna ingkang sanyatanipun Sanghyang Nagaraja ngginakaken pusaka bungkul kencana kabalang ketumamawan mukane Raden Gatotkaca temah topeng waja pecah kawistara Raden Gatotkaca kaya dene muka raseksa. Gatotkaca kok dadi rai buta kaya ngono. Waduh, wa Semar aku njaluk tulung
topeng waja pecah. Nggih. Kula suwunaken pitulungan wonten ngersanipun Sanghyang Padawenang. Kulun nyuwun papunten ingkang mayah boten saged nglampahaken darmaning satriya. Kula suwun payomanipun Sanghyang Padawenang dumateng momongan kula Ndara Gatotkaca. Wong ngaju-aju sangayu palungguhan ulun. Ya mengko ulun dhewe sing bakal murba putukake Badranaya. Kula Gatotkaca wonten dawuh. Iku kinarya pacoban anggonira bakal nampa kanugrahan mekaten wul. Iya. Merga pancen Wahyu Senopati ingkang kewajiban nampa mung jeneng kita. Mung pancen minangka pepalang lan minangka pacoban iku abot. Mula kabeh mau bisa ditedha diterima, kita bakal kasembadan anggon kita duwe gegayuhan gayuh Wahyu Senopati. Aduh lajeng kados pundi topeng prunggu napa topeng waja saged pecah kados ngaten, bakal ulun ganti topeng prunggu. Aja semelang mara gage maju ulun paringi topeng prunggu kinarya nyembuh marang Dukitanira. Prang kasangsayan dewa kang minangka sekaring bawana Gatotkaca wonten dawuh kulun. Kita wis duwe pasuryan ingkang wis pulih. Mula bukane kanthi ulun paringi topeng prungu. Aduh matur nembah nuwun sanget ulun. Haid saking peparing paduka kula saged pulih kados dene winguni. Iya. Gandeng iku mau kabeh minangka pacoban. Anggon kita bakal nampa kanugrahan Wahyu Senopati. Nanging pitungkas ulun sadurunge kita nampa kanugrahan iku tetep bisa nindakake darmaning satriya tanpa pamrih. Nyestaken dawuh, iya. Yen ta wis lega trima lan bisa nindakake, saguh nindakake apa kang dadi dawuh ulun, kita bakal nampa Wahyu Senopati. Panuwun kang tanpa pindhan. Iya. Mapan wis minangka jangkaning jagat Gatotkaca ingkang bisa nampa Wahyu Senopati lan besok bakal dadi senopati ingkang minangka payomaning para prajurit. Makaten Wulun. Putukaki Badranaya wonten dawuh
sanyatan ingkang nyidra Gatotkaca nganti dumadi kaya mangkono mau pancen ana pambiyantuning dewa mula putu kaki ingkang praetna dewa ingkang luput lakune mangsa borong putu kaki Badra kula piyambak mangke iya pancen aku Bathara Guru kowe ora wurung ya mung bakal bela karo putumu ya ora Setija kuwi putra Wisnu anakmu ya lho lah ing kene kowe kudu manut marang kodrating jagat aduh Kakang Semar ulun luput minta pangapura ya tak nek pangapura niki kudu bisa nglenggono lan aja bantu wong luput bali wis paket dawuh ana kawan lemu mrepeki aku ana wae kok kowe arep ganti wujud ping 1000 aku ora bakal samar kowe iki padha dene kaya dene Semar aku pamonging para Pandhawa kowe bata ing Pandhawa ya apa ora aduh nuwun Kresna nuwun sewu kula cuman raka melehaken jengandika ya ora dadi apa kaki yen to ora dielingake mbok menawa aku bakal kecemplung jurang kasansayan banjur luput kang dadi lakuku nggih ampun ngantos namung paduka menggalihaken marang kulawarga putra napa malih ingkang putrapun Setija menika pancen tumindakipun boten leres ampun ngantosipun bela jangandika kedah saged milanan milih pundi ingkang leres pundi ingkang lepat ya mengkono Kakang Semar Badrana nggih kados kula niki najan anak kula niku nek boten bener tumindake mesti badhe kula dukani lan kula sebrataken kasaran pun kados ngaten. Ngopo kae? Bel gedhe sing elek ki jane iki kelakuane. Kaya ngono, ora sing elek anakku tumindak elek. Arep tak
kandhane sing becik wong dheke ya ora bener. Setan ora. Melu-melu ora. Pun monggo dinten menika kedah wangsul wonten dalanipun piyambak-piyambak. Meneh dewa yak-yakan kan ngene ngopo? Wah, aku iki ratu buta. Buta-buta apa? Dikira Semarang ngerti. Kowe Sanghyang Nagaraja arep bela karo putumu ya ora? Aduh, mati aku. Wah, hati-hati ya putuku Setija. Ayo bali. Ayo hamuk. Wah! Oh. Wah! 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 Aduh, kados pundi Rama nggenipun ngayumi dhumateng ingkang putra Setija wonten dawuh wiwit mula bukane wiwit ngarep ingsun wis paring dawuh lan paring pandika marang Setija yen to Wahyu Senopati iku kodrating jagat minangka payomaning Gatotkaca nggone sesuk dadi jumeneng Senopati. Mula Setija kudu nedha trima. Aduh, yen kula mboten trima. Yen pancen Setija ora trima, tandinge dudu sapa-sapa mung Sudarmamu Bathara Kresna. Aduh, yen kula wani, anjang-anjang kencana wis tak cawesake. Wangsul. Edan Werkudara iya kowe patih Pancatnyana areng apa? Aku apa-apa arep kok. Apa-apa arep piye? Jare takon arep apa? Aku apa-apa arep soto ya arep. Gule ya arep dongkak sampan. Wah! Wah! What? Wah! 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 What? Waduh, mati
aku. Aku jon tak melayu, buang tiba dangkam. Werkudara, wah jlidheng kakanggo apa? Wis purna gatining lakon tuwuruning Wahyu Senopati. Mbok menawa ana luputku diagung pangasama, ya ora dadi apa. Bagune kabeh wis lumaku kanthi bener lan bener. Ayo dina iki bali kumpul. Padha mahargya tumurune Wahyu Senopati kang tinampa dening putramu Gatotkaca. Wah, tak derekke.